Kelingan yen bengi sun dadi keimpi kebayang bayang ning pikiran nok nita kelingan karo wong sing tek sayang kebayang nok nita ning mata kelingan karo wong sing langka nok nita sadina tak tunggu ratakan seminggu kaya ditinggalungan kebayang nok neta ning mata seminggu sun kelayu sewulan sun kelingan setahun sun kayung yun yen awan nok neta kelingan yen bengi sun dadi keimpi kebayang bayang ning pikiran kelingan karo pojaan ati kebayang nok neta ning mata sadina sun kelayan nok neta seminggu sewulan sun kelingan setahun sun kayung yun kebayang nok neta sayang ning mata kelingan karo wong sing langka nok neta seminggu bitekan nok neta sayang seminggu kaya ditinggalungan Mamane Jeprine kedik ora kalian kanggo Bundai Ciko kesuwun spesial maning kanggo mbok tuane Yasmi wawe Yasmine kedik kanggo mamane Adam kanggo Nok Diana Sindwe Abu Dhabi ne uga matur kesuwun kanggo Bunda Yosi Nok Pia Formosa sing ana ning Taiwan
Bundai selo ayah selo senang aris sing duwe grup kompak sing paling ganteng kacung parnine kedik kanggo Bundai adik papai Najwa kacung suenone kedik orang kelalen uga kanggo Bundai Fahad jaluk lagune jepada kaya ibu kuwu Kang Rus ibu kuwu karo bapak kuwu narpananjak lagune lagu wajib aja diganti rombongan Mama Lurah Mama Lurah Untul Mama Bayansani ibu-ibune kedik Mimi Marnine keding Noklia kanggo Bunda Yosin Kang Rus kanggo sing duwe ngobor kodok Mama Kuwu jaluk diputer kanggo sing duwe Bos Jelanta Bundai Pahat Kang Katrok sing duwe Pulau Biru mangga diaturi kanggo Mama Kuwu jari harapan pada joget kacung suenone kedik Bapak RT 18 Bapak RT 17 RT 16 RT 14 kedik diaturi sing duwe ngobor kodok mangga Ibu Kuwu mangga diaturi senang aris kacung parni grup kompak sing paling boral-boral Nok Eti Bundai Inces Ersya mangga diaturi kanggo Mamaku Jaya kanggo Mimiku Tati sing duwe lagune Bundai Fahad melik damang remang-remang ngisor kersen kidul dalan tempat warung pedengan Mama ngejepri mabok rambutnya abang Mama ngejepri kanggo Bundai Pahat Mama ngejepri tumpakane motor doyo nang masko ni batuk senterenya to Mama ngejepri alesane ngobor kodok Mama ngejepri nyosor ning kupur medok cantik Bunda Alvano Bunda Alvano Bunda Alvano Bunda Alvano Bunda Alvano Bunda Alvano sama sayang Mimi Septia kanggo Mama Kuwu Jaya Mimi Septia Ibu Kuwu Tati sing paling cantik Kang TU Kang Lambang Bunda Peli oh iya Bunda Peli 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 Ibu Kuwu serombongannya terus Bunda Oma Sheryl Oma Sheryl Oma Sheryl terus permisi jam 5 kasih rumah Mama putri saya buang bulan beli werua antak antuk karo rangga Mama putri saya kanggo ibu Mama putri kanggo Mama Lurah kanggo Bos Titi Nada Mama putri sing dia bulan Mama putri terus singa manis Mimi Epul ada Mimi Epul sayang Mimi Epul padahal si Mimi Epul buang duit ningalis jali bok tuane gilang tumpakane motor doyo anak RT 17 mi batuk senternya to anak RT 17 alesane ngobor kodok anak RT 17 nyatane si anak RT 17 sayang anak RT 17 Acung Masto Bundai Pahat Bok Tuan Yasmi Mama Lurah Untul aduh Mimi Agus yuk Mimi Agus sayang Mimi Winti Mimi
Nok Ejun sing paling sayang Dunok Ejun ibuku tati paling borak Bokeyuna, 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 Bokeyuna Mas Katro ada di Bokeyuna, Bokeyuna, terus Bokeyuna Bapak Nabila, Bapak Najwa, Bapak Nabila, Bapak Najwa, Bapak Nabila Bapak Najwa, Bapak Nabila Bapak Najwa, Bapak Nabila Mama Lura untuk KTU, Mama Bayasana Nok Ara, Nok Ara, Nok Ara Kacung Aris, Kacung Nok Ara Nok Ara, Nok Ara, Nok Ara Nok Ara, Nok Ara Fitri, Nok Ara, Nok Ara, Nok Ara, Nok Ara Mini Rini, Mini Rini, Mini Rini Permisi, jangan mama kasih nomor Mini Rini sayang Mini Rini beli berua antak antuk karo rangga Bunda putri sayang sing duwe tambi asik sing duwe tambi Ranggo Bunda putri Bunda putri Bunda putri Bunda putri sing nyaman tapi belajar lebih Oma Sheryl, Oma Sheryl padahal si Oma Sheryl buangi duit ningali lali Dede Ara, Nok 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 Ara melik damah remang-remang Nok Ara, Nok Ara misor kersen idul dalan Nok Ara, Nok Ara tempat warung petengah Nok Ara, Nok Ara pelayane Nok Ara rambutnya abang Nok Ara, Nok Ara terus Nok Ara Arak RT Pitulas tumpakane motor doyo Bokayuna ning batuk sentare nyata Bokayuna alesane ngobor kodoh Bokayuna nyatane si nyosoni pupul ledo Bok tua de gilang, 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 bok tua de gilang Sakabiane baik kanggo mamai nada ayai nada sing dua bina remaja indah ayo angrus gugure disetel Kang Pardi Kang Pardi Kang Marni Kang Marni rumah sane kula wong ora duwe disakiti dihianati kaya langka harga diri khusus kanggo Kang Katrok sing duwe gambar bening wong sing paling eman Mimi Haji Carini sing donok cinsen Mimi Haji Carini Bunda Fatima Ayah Fatima sing ada ning New Zealand Nok Nita sing ada ning Singapura sarang Mimina Nok Tasyane Gede Bunda Radit Bok tuane Yasmin Nok Eti larani ngati li bisa ngobati tangisan wengi ingkang nyakse gemuruh udan ingkang harapan cinta ora dadi sawiji
Bok tuane Yasmi kanggo Bunda Salma matur nuwun kanggo Bapak panitia Ibu panitia kedik Nok Eti rasane lara ora kuat nyangka wong sing tek saya hianati jiwa terlanjur hancur hubungan gugur rasa hancur ingkang terpikul nanti pelipur kangkat truk Sindo Pulau Biru Mimi Haji Carini Sindo Nok Cinsen Aananang Sindo Nok Puput sareng Ibu Fatima Ayah Fatima Nok Eti Sindo Wilayah kanggo sapa Bu yen cinta mung modal setia oleh lara rumah sama mama putri wong langka mung bisa apa kesuwun kanggo mamai putri wong bulak mamai putri Mimi Nerini Yayang Eli sing dua lagu ini rumah sakula wong sing langka mung bisa apa durung sempet melengkunge janur wis ninggal lunga memang sun kudu ngaca Mimi ini wong bulak rasane lara ora kuat nyangga Mamai Putri wong sing tek sayang bos putri hianati jiwa Mimi wis terlanjur hubungan gugur wong pokoke senang rasa hancur ingkang terpikul ganti pelipur pokoke senang wong BR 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 Mimine Putri sing dua bulak Mimine Putri wong bulak Mimine Putri wong bulak Mimine Putri sing dua bulak kanggo Mimine Opi mbok tuane kacung Rifki kanggo Nanang Rifki kedik Nok Ceci yang cinta mung modal setia oleh lara rumah sasenok wong sing langka mung bisa apa Mamai Rini sayang Mamai Rini Bok tuane Yasmin Yayang Eli sing dua lagu Mimi Putri rumah sakula wong sing langka Mimi Putri wong sing eman sing paling sayang pokoke senang memang sun kudu ngajam pokoke senang rasane lara ora kuat nyangka wong sing tek sayang hianati jiwa terlanjur hancur pokoke senang hubungan gugur rasa hancur ingkang terpikul ganti pelipur Boke Putri Ibu Salma kesuwun Eyang Eli matur kesuwun Mamai Putri wong gula Mamai Putri sayang Mamai Putri sayang Mamai Putri Mimi Arini wong gula Mimi Arini Mimi Putri yang cinta mengmodal setia oh iya
fitrinya kedik. Mimine putri disambung wong bulak. Mimine putri wong bulak. Mimine putri lawase hubungan sun hancur mung karena harta. Durung sempet melengkung janur wis ninggalungan. Memang sun kudu aja. Mimine putri wong bulan larani ngati li bisa ngobati. Mimine putri tangisan wengi ingkang yaksin kanggo sapaan tumuru udan ingkang harapan. Amboke bocah sing paling eman sing paling sayang. Boke BR boke bocah sing duwe BR. Mimine putri bos sapi rasane lara ora kuat nyangka wong sing tak sayang hianati jiwa terlanjur hancur hubungan gugur. Bos sapi sing sayang sing paling eman. Nok Rizka iya. Mimine putri akan sedulur ning kene iki. Ana mbok tuane Yasmin, wawane Yasmin, ana bapane Yasmine gede. Mimine Opi, wong sing paling sabar mimine Opi. Kanggo panitia. Ibu Salma melik damar remang-remang ning sorker sempinggir dalan. Nalika warung pedengan pelayane rangda rambute abang. Anggo panitia anak muda tumpakane motor doyok Mimi Bilkis ning batuk sentere nyapok. Mimi Bilkis alasane ngobor kodok beli werua nyosor ning pupur medok. Mimi Bilkis siapa nak? Bos sapi kamu siapa nak? Bayar RT Wolulas Bos Celanta. Aduh anak muda siapa? Noksiska sing BBR siapa nak? Mimi bikin permisi nek Mimi Bilkis paling sayang sing paling eman. Bos sapi beli warung dewek sing buang hidup
Nabila paling sayang, Mamai Nabila, Mamai Nabila paling eman, Mamai Nabila, Mamai Nabila paling sayang, Mamai Nabila sayang, Mamai Nabila, Mamai Nabila, Mamai Nabila, Mamai Nabila bayar bayar bayar, bos sapi, bos sapi, bos sapi, mas, bos jelanta, bos jelanta, bos jelanta, bos jelanta, bos jelanta, bos jelanta, bos jelanta. Amparni sing do wilayah, Amparni sing do wilayah. Mimi Cecil, Mimi Cecil, Mimi Cecil. Amparni sing do pasi, Amparni, Amparni sing do pasi. Permisi neng nok pani sing paling eman, Penny sayang nok Penny, nok Penny, nok Penny, nok Penny. Beli warua nok Penny sing paling boral, nok Penny sayang, nok Penny terus, nok Penny. Bos jalanta, bos jalanta, bos jalanta, bos jalanta, bos jalanta, bos jalanta. Amarni sinyamangit, bos jalanta, bos jalanta. Nok pani sayang, RT 18, RT 18. Beli warua dewek sing buangi duit, RT 18. Bapaknya Nabila, bapaknya Nabila, bapaknya Nabila, bapaknya Nabila. Malik damar remang-remang, bapaknya Nabila. Kang Marning ning sorker sempinggir dalan, Mamai Jepri wong BR, aduh wong BR, Mamai Jepri paling sayang, wong BR, Mamai Jepri wong BR, Mamange Jepri, Mamange Jepri. Tumpakane motor butut, Mamange Jepri wong BR, Mamange Jepri du wong BR, Mamange Jepri, Mamange Jepri paling sayang. Terima kasih, eling-eling. Ora ketinggalan kanggo sing duwe RT 18, kanggo bos trio mudane Keding, kanggo Mama Bayan sanene Keding, bos Titinadane Keding, kanggo Kang Suweno sing paling ganteng dewek, wabil khususnya kanggo Mimi Hajat Carini nok cinse sing duwe lelea, kanggo nok Yayang Eli wong sing paling eman dewek. Ayo nang kanggo mbok tuane Yasmi, mbok tuane Yasmi karo kacung ibe Keding, masih kanggo mimiku tati, kanggo mimiku Hajaleli, kanggo angkat rok sing de Pulau Biru, ayah meta bundane meta bos BRI. Sayang ning kula wis sorangan deh, buktine ning kula sering gawe mangkel, yen balik ning omah mung tambah sepen. Kanggo Kang Lurah untung, kanggo Kang RT 18 RT 23, jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula menang ning omah kon nganggo onder. Kanggo Kang Teo Nur Caman,
mama bayaran sani nganggo nang ii mobil khusus kanggo Kang Lurah Untung Gusti Pinada kanggo sinden trio mebele keding kanggo Mimi Hajat Sarini nok cin sesindo lelean wis bosen apa wis mari demen apa sih nikula indah-indahan demen masih kanggo pokoknya Yasmi gak marasa wong lawas dipoles tetep loas percuma wis angin akan beli bakal buas percuma lemah wis orang mandek yen balik ning omah mung tambah sebel kakang sayang ning kula wis ora ngandel dine ning kula sering gawe mengkel yen balik ning Solo sering kue santai mobil khusus kanggo Mimi Hajat Sarini nok cinse kanggo Mimi Kutati kanggo Kang Lurah Untung kanggo Mama Bayan Sani sama Ma Kang Rosi masih kanggo Kang Rosi bapane Seli masih kanggo bapane Seli apakah Kang wis bosen apa wis mari demen apa sih nikula indah-indahan soal kanggo bapane Seli gak marasa wong lawas dipoles tetep loas percuma wis angin akan beli bakal buas percuma lemah wis orang ngandel mamane Seli yen balik ning omah mung tambah sebel kakang sayang ning kula wis ora ngandel dine ning kula sering gawe mangkel yen balik ning omah mung tambah sebel adine Teguh manggo adine Teguh nganggo adine Teguh dari cukup kakang bae sing nganggo masker lah menang ning omah kon nganggo onder nyatane nikula wis ora ngejar buktine nikula wis ora ngiler mekaya Mas Solo sering kue santai Dumeti Pailor Cinta terhalang ning dosa. Mimi Kujaya, Mamaku Jaya Kacung Suweno Kang Lurah Untung Lekedik kanggo panitia lanang karo wadon kabeh. Yo. Senang al. Iya. Hey.
Nok Eti kangge mama kunci ibu kunci buyut pasi Nok Eti bayar durung. durung Bayar ke Nok Eti. tangi kau wongnya Bayar. Senang al. Pengantin sunat. Mame Makan majikan. Mimi Agus Mimi Agus Mimi Agus Mimi Agus Papa Wildan Beli mungkin sampai terjadi Nok Cici. Iwan kuno kurung duwe rapi Semoga masih duwe lagi Antara kita cintane terhalang rapi tua Nah Aris pemuda blok opok Aris pemuda blok opok Papai Al pengen pernah hubungan batin Nok Eti Papai Al rasa ketunok Eti sampai kawin Papi sanggup Nok Eti mongkon nambah dosa mantan majikan Nok Eti Nok Eti mantan majikan Papai arah Mimi Agus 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 Papai Wildan Kacung Sueno Nok Eti mantan majikan Nok Eti mantan majikan Nok Eti mantan majikan Nok Eti ketuan aja ketuan Kakak ngerti perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup wong pasti sayang wong pasti Aris kedik sing sabar pemuda blek popok Aris mengko istighfar orang lakon minggunya mengko bae ketemu ning suarga Papai Al Nok Eti pengen pernah turune bareng rasa ketun Papai Al di samping kawin sanggup Papai Al mongko nambah dosa antara kita cinta terhalang dosa senang Al mantan majikan Nok Eti kedik mantan majikan Nok Eti mantan majikan Nok Eti beres maning benang alih Kacung Sueno Papai Wildan Papai Ara Bos PDAM Mbok Era Mimin Agus Singana di Taliban ketuan aja ketuan ngerti perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi senang Al mantan majikan senang Al sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen orang lakon ning dunya mengko bae ketemu ning suarga senang Al mantan majikan senang Al pengen pernah turune bareng obat rasa getuno beli sampai kawin beli sanggup Nok Eti mongko nambah dosa antara kita cintane terharang rapi tua ya bener ya Caman kanggo Mama Bayan Sani ora ketinggalan kanggo
wong sing paling eman dewek Mamai Jiko, Mamai Jiko. Bos Angga segede, Mamai Putra, Mimine Putra, mbok tuane Putra. Karo Ki Jepuk Dermayone gede. Ayuna. Wabil khusus kanggo Mamaku Wijaya, Mimiku Tati Kang Lurah Untul, kanggo Kang Uli segede. Jawara-jawara sawer sing majasi kanggo Kacung Suweno, Kacung Suweno. Kanggo mbok tuane Yasmin, mbok tuane Yasmin, mbok tuane Putra. Melolong matamu nang beli bisa ngoceh, ningati selalu kebayang wong kan liwat. Kanggo Kang Katrok sing di Pulau Biru, raga meneng katon anteng, jare sing mandeng, ningati kedereng-dereng, rindulan kangen. Rasane wong lagi demen, talan-talan kanggo Mama Bayan Sani, Kang Lurah Untung, Kang Ulis Uus Ayah Neta, Mamaku Wijaya, Mimiku Tati, wong sing paling sayang dewek Kante Ucama, Kante Nur Camat. Sama ganteng Serinempo, Serinempo, Serinempo. Bisikani jero batin, beli muni tapi sun yakin, kegawa silireng angin, nambani angan sing dingin. Senang Wahyu, senang Wahyu, senang Wahyu, senang Wahyu. Nitip rindu, nitip kangen, moga kerasane wong kana. Mimpi Noah paling sayang, mimpi Noah paling eman. Mimine Noah, mimine Noah, mimine Noah. Raga meneng katon anteng, jare sing mandeng Mamane Noah. Ati kedereng-dereng, rindu lan kangen. Mamane Wahyu, Mamane Wahyu paling sayang. Senang Jiko, senang Jiko, masih kanggo senang Jiko. Senang Jiko, senang Jiko, senang Jiko, senang Jiko, senang Jiko, senang Jiko. Sama Nanang Ipin, Nanang Ipin, Nanang Ipin. Bisikani jero batin, beli muni tapi sun yakin, nok umi sing paling sayang, nok umi sing paling eman, nok umi, nok umi, kanggo nok umi, nok umi. Serinembo, Serinembo, Serinembo. Bisikani jero batin, beli muni tapi sun yakin, pemuda blekopok sing sayang. Ayo Cuk, Ayah Ucu paling eman, Ayah Ucu. Bunda Jiko, raga meneng katon anteng, jare sing mandeng Bundane Jiko, Bundane Jiko sing sayang, Bundane Jiko. Agilang sing paling eman, Agilang wong preman, boke senang, boke senang, boke senang wong BR, wong BR, wong BR, wong BR, wong BR, wong BR, boke senang wong BR, wong BR, boke Jiko, sapa kanami,
Mimine Andre bisikane jero batin limoni tapi sun yakin kegawa silireng angin nambani tangan sing dingin sama cantik nok ejur nok ejur nok ejur nok ejur nok ejur kirim rindu nitip kangen moga krasane wong kan mamae Radil paling sayang mamae Radil paling eman mamae Radil ayah cup ragam menekaton anteng jare sing mandeng limati kedereng rindulan kangen putune maranti melolong matamu nang beli bisa ngucap mamaku ati ngrasu kebayang wong kan liwat rasane wong lagi demen ayah ini jar apa Anak Mimi Kaji Carti Iya. kok nanjak Kacang Sueno, ayo. Wabil khusus kanggo Mbak Ani bos Papua. Mbak Ani, senok bisa ada lagu apa nih Bang? lagu apa bae wa? Apa be bisa? Iya. Apa be bisa? Sing penting ngormati bekas-bekas BRI. Bener Nak. Bekas-bekas tuan rumah. Terutama Bapak Panitia jurung dongol-dongol. Yuk, dihormati Nok. Ayo Angrus. Percaya panitia buit pasi mah. Aja maning lanange, wadone kamu gak kabeh. Kadang-kadang kangen kanggo Kang Katrok Sunda Pulau Biru. Kanan. Aja Kang Untul, Kang Lurah Untul kabeh. Kacang Sueno. Sing duwe apa kana Jewa? Hah? Deni. KSP. ASP Kacang Sueno. Mas Deni, Mas Deni, Bapak Panitia, Ya, Bapak iya. Panitia. Mas Anyung, Kanggo Windu, Ceritanya kau bengi maning yen mapul dangdut Nok. Cak anak buah kaki jebuk kok Kanggo nanjak. Bapak Panitia. Ngomong masih buka. Lah. Nambah gembrek bae. Ada di Firmansyah. Siapa Pak? Bapaknya Sulastri. Bapaknya Sulastri. Bapaknya Sulastri. Bapaknya Sulastri. Bapaknya Sulastri. Bapaknya Sulastri. Akeh temen susu beli. Apa kabar sampean? Lawas ilang sing pandai. Putune Udah peli kaya wis. Nok Rizka. Rizka. Putune Bapak Ima. Bunda peli. Nok Rizka. Bunda peli. Nok Rizka. Katrok. Rizka. Mamangnya Nok Rizka. Mimine. Mimirini. Putra, Mimirini sayang. Mimirini. Sing larian. Mimirini. Mau deh. Sakit. Buat dua. Hancur Mas Ini putri nemen di. Ninggal masih Nok duwe. suci. Nok suci. Mimine Nok putri. Mimine putri. Nok suci. Tapi sekian sampean. Dadi rabine wong liya. Nok panis kan? Nok panis kan? Nok panis kan? Sama mana? Nok panis kan? Nok panis kan? Mimine setia terus. Mimine setia. Mimine setia. Mimine setia. Fotonya Bapak Ima. Mimine Fotonya setia. Bapak Ima. Fotonya Bapak Ima. Bunda Fotonya Bapak Alpano. Ima. Bunda Nok Rizka. Alpano. Nok Bunda Rizka. Alpano. Nok Rizka. Bunda Fotonya Alpano. Bapak Ima. Bunda Nok Alpano. Rizka. Bunda Alpano. Fotonya Bapak Ima. Alpano. Hancur Tommy, Mimi Agus. Pengen esun
ngomong kangen tapi nyebut bae sebab kakane condoke pais moke pais terus ini pais Mama Lisa Putune Bapak Ima aduh nok sekar aduh nok sekar sing paling enak nok sekar biar kangen lagi nok paling nok sekar bisa Oma Wirang pulang Mama Vanessa sayang Mama Vanessa paling bola Nok Vanessa bibir ini sayang Bunda Alvano Mama Witi kenang wis lawas kadang-kadang sing paling Mimi Agus Singarang Taiwan Mimi Agus Singarang Taiwan Mimi Agus Singarang Taiwan Mimi Agus disambung Angrul Singarang Taiwan Mimi Agus demen tak simpen Jangrus panitia sareng babat panitia Mbak Buyut Pasi senajana jagat udan aja pada digawe sedih wabil khusus kanggo Mama Lura Untul sing de wilayah Mama Lura kanggo lisanome kedik sing duwe bina remaja indah sarang bundai metahe kedik ora ketinggalan kanggo Mimi Kunci sarang bapak kuncine kedik wabil khusus kanggo Kang Katrok sing duwe Pulau Biru beli ketinggalan maning kanggo sedulur Majasi kabeh Mamaku Jaya Mimiku Tatine kedik Yayu Mimi Aji siapa jenang kali ini sing di Taman Sari Lea Mimi Haji Carini sing donok cinse sing ananing lelean Angrus demen tak simpen selalu wabil khusus kanggo Ibu Fatima Ayah Fatima ana sing jaluk demen beli mari-mari ana sing jaluk demen tak simpen apa baik Kang Rusing kono enakan yuk khusus kanggo Nok Nita sing ana ning Singapura Ibu Fatima Ayah Fatima sing ana ning Indonesia kanggo Bunda Ola Yayang Eli enak aja yuk
wabil khusus kanggo mbok tuane Yasmin, kanggo nangi ipe kedik ayah Yasmin, Sing golek usus yuk kanggo wong intip lu. kanggo kangkat rok Sindo Pulau Biru. Kalau kanggo dia intip. Cuma bayangan Enakan yuk. bisa nyawang sampean bahagia karo wong liyan. Ada di Firmansyah. Awas Adena joget lucu yuk awas. sing tedemeni wis duwe istri. Tobat. Kula mung bisa sayang sing kadoan mendem kangen demantek simpen ing ati. Kula sadar beli mungkin bisa duweni khusus kanggo Ibu Fatima, Ayah Fatima sing ana ning New Zealand. Bunda Radit wong sing paling sabar. Kanggo memaluru untul sing de wilayah. Bunda Ola Mbak Atun. Apalah kula cuma wong kedua, ana wong pertama ning atine. Cinta beli nyampe sing dirasa beli baru sengawit pengen kula damaning dika awit sampean masih lengoan sing tedemeni Tobat. wis duwe Aja kula temen ayo. bisa sayang sing kadoan mendem kangen demantek simpen ing ati. Kula sadar li mungkin bisa duweni Bunda Putri sing de bulak bos bulak dalan Bunda Putri kanggo panitia. Bunda Putri wong sing paling eman kangge Kacung Sueno sing de wilayah Kacung Sueno. Yayang Edi apalah kula cuma wong kedua, ana wong pertama ning atine. Kanggo Bunda Putri wong bulan cinta beli nyampe sing dirasa beli waru. Bunda Putri Anak selawe ayo. kula sayang ning ke Bunda Putri kawit sampean. Bunda Putri sayang sing duwe bulak. Bunda Putri sing duwe bulak sing tak demeni wis duwe rabi. Kula mung bisa sayang Bunda Putri sing kadoan. Bunda Putri sing dosoro mobil
Wong Bulak bos showroom mobil, Bunda Putri bos showroom mobil. Sing terdemeni Obat Bunda Putri terus sayang, kesuwut Bunda unta-unti. Putri paling sayang. Sing kaduan mandem kangen daman taksi peningati. Kula sabar wong ganteng beli bisa mungkin duweni. Iya wis sakarepe bae angrus ning ngarep kepriwen. Iya bener. Sakarepe ya. Rumah sane kula wong ora duwe disakiti dihianati kaya beli duwe harga diri. Kanggo Kang TU sing duwe lagu, kanggo sing duwe RT 6 sing duwe lagu sayang, kanggo wong Arab Ang Rosid sing duwe Arab, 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 Ang Rosid sing duwe Arab terus Ang Rosid sing duwe Arab. Kangge Kang TU wong buwer larani ngati beli bisa ngobati Mama Yosin tangisan bengi Mama Yosin ok ayu ingkang yaksini Mama Yosin sing duwe lagu bin hubungan ingkang harapan Mama Yosin dadi sawiji ilang ning dalan. Mama Yosin sing duwe RT 6 Nanang buwer bocah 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 buwer rasane lara ora kuat nyangga bocah buwer sayang bocah buwer hianati jiwa bocah buwer bocah buwer bocah buwer sayang sing dak karang tauruna hubungan gugur senang jidan paling disayang sing paling eman pemuda karang taruna senang jidan dolaran kabeh bayar sing dua karang taruna sing dua karang taruna sing dua karang taruna sing dua karang taruna Kang Kliwon Majasari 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 yen cintamu modal setia oh yeah lara rumah sakula wong sing langka membisa apa aduh Mama Rosin singan ning Arab Mama Rosin singan ning Arab Mama Rosin Mama Rosin Mama Rosin Mama Rosin singan ning Arab Mama Rosin lawase hubungan sun hancur mung karena harta durung rokoknya dunge janur nok
Citra sayang, Nok Citra sing paling eman sing do RT 6 Makayu. Rasane lara ora kuat nyangga Nok Citra, Nok Citra wong sing tak sayang. Bos Titinada, ketua dalang Titinada, ketua dalang Titinada. Wis terlanjur anak RT 6, cinta ora dadi sawiji hilang ning dalan. Sing do RT 6 anak RT 6, anak RT 6, anak RT 6, anak RT 6. Sayang kesuwun cantik Kajeng Sueno, Bos CSP Kajeng Sueno, larani ngati li bisa ngobati Kajeng Sueno, tangisan wengi Kajeng Sueno, sing paling eman Kajeng Sueno, Kajeng Sueno. Hubungan gugur, rasa hancur ingkang tersingkur, ganti belibur. Aduh masih anak baik harian ya. Bos Titinada, Bos Titinada, Bos Titinada, Bos Titinada, Bos Titinada. Kanggo Nok Ceci, Nok Ceci, karo senang Pak Isya Keding. Nok Etine Kedik sing do wilayah. Pak Katrok lagi undel. Iya, Kang Katrok Lagi Production. Sing duwe pulau biru. Terutama sing pantura kini kok. Kanggo sapa sih Kang? Kanggo Noktia Amora, Noktia Amora, karo Nok Nana Nok Angel, Nana Angel, Mimi Haja Carini sing Mimi duwe Haja Carini, Taman sing Sari. duwe Taman Sari. Ya terus sing terkhusus Kanggo sapa maning? kanggo Yayang Eli, Yayang Eli, Yayang Eli. Moga-moga waras. Sehat. Ayo, kini mah bari ning dalan, bari Iya. nyapa batur lan sedulur, terutama kanggo Kang Lurah Untul masih Kang Lurah standby. Untul ya. Ayo merono dihormati to. Isin dewek terus kelingan. Oh. Yo. Kang, Nun, senggol je. kanggo sapa? Armin kar sawer bae je. Terus gun mah urwet gun mah. Ayo. Senang Katrok, Papai Wildan, Papai Al. Bekas tuan rumah. Papai Al, mantan tuan rumah. Pak Buyut Kunci, Buyut Pasi. Kanggo Papai Atir. Panitia Kang Darawadon kabeh. Panitia Raden Mimi Imam. Agus sing ana ning Taiwan. Mimi Agus. Mimi Agus sing ana ning Taiwan. Mimi Agus. Mimi Agus. Senang Pak Is. Mimi Agus. Papai Al. Apa al mantan Udah tuan Ciko. rumah. Najan digawe wirang, kita masih bertahan. Bapaknya al Najan digawe viral, mantan tuan kita rumah. beli bakal mentah. Yo, Bunda bayar, Ciko, bayar, bayar. Bunda Ciko, Bunda Ciko, Bunda Ciko. Pemuda Blok Ayah Opo. Ucup. Sekian Pemuda Blok Opo. isin dewek, Pemuda kayak Blok Opo. itu erai. Pemuda Blok Opo. Najan ganti cerita, Pemuda Blok Opo. Ayo. wong beli bakal percaya. Pemuda Blok Opo. Gila, wong preman. Dasare penyakit jiwa. Si gue preman. Papa Wildan, Mama Wildan, Sudah terus pari Kang Al. Mama Wildan, Bos Rengginang, Mimi Agus. Papa Singanan Wildan. Mimi Agus. Papa Wildan, Bos Rengginang. Mimi Agus. Nok Eti sedulur belah dewek. Mimi Agus. Singanan Kacung Sueno, Pemuda Blok Kopok, Mimi Agus. Pemuda Blok Kopok. Mimi Agus. Singanan Taiwan. Mimi Agus. Sebenarnya blikia ngurusi Bapaknya hal Wildan. mengkenet, Bapaknya tapi Wildan. sirah Kang
tambah suwe tambah ngece Bapaknya Wildan, kaya duwe dendam Bunda Ciko, kaya kepanasan Bunda Ciko, apa karena kalah saingan Senang pemuda al, blok opo senang al. pemuda blok opo pemuda blok opo pemuda blok opo Alila, mamanya Alila, mamanya Alila, mamanya Alila, mamanya Alila, mamanya Alila, mamanya Alila terus, mamanya Alila, mamanya Alila, mamanya senang ah senang ah mamanya senang ah senang ah mamanya bapak ne ale kedik mamanya Alila, mantan majikan gerang kenang cangkeme sampai tepai weruna status sirap palsu gawe berita nangal sing orang nyata najan kita besak senang luwih al, besak pengantin sunat, senang al, Mampu Jaya iya, senang al, najan digawe wirang Mamaku Jaya kita masih bertahan senang al, Mamaku Jaya wong sing paling Kesuwun, hebat dasare penyakit jiwa pemuda blok opok pemuda blok opok pemuda blok opok Mas Aris pemuda blok opok Mas Aris sudah wilayah Mas Aris pemuda blok opok Singga wilayah Mamaku Jaya Singga wilayah Mamaku Jaya Mamaku Jaya Papai Wildan sebenarnya berikian ngurusi hal kenet tapi sira tambah suwe tambah ngece kaya duit dendam kaya kepanasan apa karena kalah saingan bos sapi bos sapi bos sapi bos sapi pemuda blok opok pemuda blok opok Mas Aris masalah sepele senang sampai digawe gede pinter pisan gawe omong ning kana kene nanang Ciko setelah terbuka masalah intine senang Ciko kenang ganteng kabeh tepai weru status sirap palsu anake manung gawe berita sing ora nyata anake manung najan kira bersakti luwih jajira acung suweno anake manung gede Putune Maranti sekian isi dewek anak RT pitulas anak RT pitulas anak RT pitulas dasarnya penyakit jiwa anak RT pitulas anak RT pitulas anak RT pitulas senang al Afdan si dua preman Afdan si dua preman Afdal si dua preman Afdal si dua preman Aris Acung Suweno sebenarnya blikian ngurusi hal mengkenet tapi sira tambah suwe tambah ngece kaya duwe dendam kaya kepanasan apa karena kalah saingan Wildan Papai Wildan
Mama Wildan, Yayang Papa Eli, Wildan, Mimi Haja Cari, Mama Wildan. Putu Newatin, Masalah sepele anak RT Pitulas, sampai digawe gede, pinter bisa gawe omong karena gede. Setelah dekukan masalah intinya sirawira kenang cangkeme kabeh tepayu status sirap palsu gawe prita sing ora nyata najan Iwan Blesak luwih bejat sira nok eti malingan RT najan digawe wiran kita masih bertahan najan digawe wiran kita beri bakal menang Mamaku Jaya Mimi Agus sekian isi dewek kayak beli duwe rai najan ganti cerita wong beli bakal percaya dasar penyakit jiwa